Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Dukan Channel. Kembali lagi lah. Jadi hari ini ceritanya habis latihan. Ih, nyapa Pak Dik ki? Menanam apa? Menanam bibit. Bibit apa, Bos? Lombok. Lombok, Bos. Lombok Tak kok. Arep go apa to? Kin tak kira saiki. Tukuneh wong Lombok kok. Semene kene. Iki sakmene isine pira, Bos? Iki 100 pura no ndingi ta hitung. Nah, 1 2 3 4 5 6 7 8 200. 20 ping 10. 200. 200. Iki kompor. Sangka Kompos sangka apa? Sangka mendung. Kalau Sangka bong-bongan. ternak. Wis ngono, ternak ngono ya. Terus tau karek menet, Geng. Deng. Oh, ngene iki. Langsung lurus ngono. Iki sakada isine pira ki? Alah hitungan dhewe. Iya. Gak iso duk ngitung. Kok loro no? Pecah sih tak. Ini Lombok, Bos. Rencana tandur ndi, Pak Dik? Lahan akeh kok. Oh, ning kok lor. Ning ban. Mbok kae andek gedang kae. Dudu. Sing gedang-gedang kae. Mau nen. Oh, mau nih. Longgar sing lor lho. Enak longgar ta. Oh, jejer karo porangan. Yo. Porangan, Bos. Bang. Aku nek kono ya wis Nandur. Nandur ya. Ada suatu dari nabung. Nggih kata-katamu, Pak No. Kata-kata jeneng mutiara. Mutiara banget Nek kono ya wis sih. enak aku ya. Apa? Samene kan. Apa? Yo ngene guys. Semen. Lombok. Heeh. Piro? Akeh kan. 200 berarti sakada ndak ngira nek 200 sak meniki. Enak. Tapi aku duwene cabe rawit tarat. Oh sing ijo. Iki sing ijo. Cambet cilik sing pedes ki lho. Oh, alah. Iya ya ngerti aku. Sing biasanya anu Mbak Rin ke to? Iya sing pedes ki lho. Ya. Cabe kuwi. Ki nek iki 1000 ki isine. Ki berarti kena gawe 5 Pak No, 5 ngenekan. 1000 iki wakeh ki. Samane tangga. Semane tong. Sip sama tangga ya. Samane awake dhewe lagi mumbul lah. Nah iki Lombok sing abang biasan kok ning sawah-sawah kayak Pak Dik. Dompol padha anu niku lho. Gambare ya. Wis nawi. Engko lali Pak No dilepaning kok ae. Drip-drip nang kok. Jane aja kono ket ben iso kene kan kene 200 ki. Mbo. 100 rene, Bu. 100 kan. 200 kan. Wong lah masuk dihitungi. Oh, salah. Kudune bruk-bruk. Nek ngitung nganggo apa? Sitok masuk ngono. Lah nek oke sing pesen kek ya bingung to. Nenek alate ngitung. Yo dikae kuwi kerapa to, Nur? Iso. Ngono lho. Engko lak lara ketok. Alang kok ra tukule ra yo nek wah ra ketok, Nur. Jane tuwanduri neh Pak Dik, apa ono terong, apa ngono. Sawi. Gemi lho maksudnya. Gemi mau. Lah piye nek oleh jamur barang iki pameglet campuran kerek ngalor ngono. Sampurane sawi. Net bulan penetan. Ngono, ya ora Pak No. Yo yo to. Ono ada petani abis. Petani abis kok iki. Nanti ditak tanah habis, Mbok. Petani abis ya. Lah iki kleru, iki katosen ki. Ngono. Powenet-powenet. Perkara apa to? Jet apa ning ora tak aduk aku banyu ini apa to? Lebih ya. Mun ana diomong iki. Diomong iki ora gugu. Angguku. Iki mbok puwenet net ta Pak No? Ora. Nggih cetok net to? Banyu benenge anu lemah cek garing. Heeh. Tak sirami lagi lah gaglen aku. Oh, berarti lemah iki lehmu nganu iki gak telas, lemah garing. Alah, sak ngono. Sakare lemah iki tak dikene Win. latar. Empuk ngene iki lho. Udanan depi lho. Nah, kalau menak. Ya aja bubut sik ngono lagi. Wine. Alah gak apa nek iki. Nah, iki empuk ngene iki deng ora ana deng dipek-pek. Kuwi garing wis roh dhewe no, tak sirami aku. Nyah. Kombor. Nggo kompor. Bener terang iki kok. Lah tapi jlimet lagi. Alah ndebunyi aku malah. Sambuk pangani teduk kabeh. Kayak wong bento aku ngomong. Ting. Paling dikek banyu. Sithik ae. Engko umur pira Pak Dik lagi dik tandur? Sak mene. Nek wis gede ya. Ayo golek lahan ku ditandurne kuwi. Di
Pak aku Lahan akeh ning alas ya akeh to. aku tau nandur Lombok wis sawah rong kedok wis malah gak karo-karuane. Ya nek pas ngene iki. Lombok Nek perang. Khusus awake ngene iki lho. Nodeng. Gak karo-karone piye maksudnya? Wis gak karo-karuan, Pakku bar nandur to. Diopeni wis rada gedhe ngono, wis garek woe lho karo Pakku ditinggal kerja. Wis gak terawat kan sing rawat ya. Terus Diundai karo wong-wong iki tambah. gak parah berarti. Gak. Nek percaya kowe teko Mbah Mo karo Malin tau to nek ning nggon aku bening mbahan ku ana. Buru iki mesti nek bengi iki mesti golek anu ning mbahan kuwi. Lombok. Wine Nek Lombok. nyolong jere, ayo nyolong Mbah Mo jere. Ayo nyolong anu Lombok ning ndi Nodeng. Ode ora tak nyolong. Wine Lombok. Ya. Ngene iki nek wepakan regane dhuwur no piye. Iki sampean langsung 3 to, 3 larang to. Iya larang. Iki pas ki nyemene saiki. Entek wadi endi iki? Ya, Di sini menyemai. ya menyemai. Menyemai. Dipindah. Iki carane nek pemane persemian ning pertanian. Reboisasi. Apa? Reboisasi. Reboisasi. Reboisasi apa? Penghijauan. Itu reboisasi penanaman kembali. Lah iya, maksudnya kan tukulan ijo ya bos godhong Yo, iki. nek bar iki rebiasasi. Lah apa Boy ijo ya, boy. apa enak kita godhong oren Rebiasasi nek bar iki lagi. Enak godhong oren. Godhong apa? Anu enak godhong pule. Bukan. Oren. Godhonge oren. Lha piye oren? Apa? Jepang apa? Bunga. Sakura. Sakura. Kembangnya oren. Ya awet ki lho, awet ki lho. Kemudian enak apa sih? Apa? Sakura. Iya enak lho. Saiki wis bakul akeh ning Shopee bunga sakura. Sakurae padha rembuyan lho. Iya, persis. Rembuyan dadi nek rok godhong ilang karek kembang tok. Oh iya rembuyan. Musiman kan. Warnane ya persis. Tapi cuma Cuman kene gak di abang. gak dia Gak diunggul nih. gak diunggulne. Apa iki lho? Jane apik jane ento nek krek kembang tok ngono. Lah Rafflesia terus sing dikenane pirang ya? Rafflesia apa? Lha ning kene ra plesia ya arek nyuting entek kesel to lho kuwi. Ngebangke. Bunga bangke. Ki sing wis ready. Arek tukul iki. Kira-kira. Wis. Alalah nyemplung. Ki wis kok. Nah, aja penet to. Gak iso gembur engko. Alah kecer. Nah, ngene lho, ki wis ki sing iki. Wis kabeh iki. Karek iki lho kidul ki tak iki lho rene iki rene. Jajal ke tanah sing kene, Duk. Iki wis telu ki. Salok ya. Alah lha kuwi apa sih sak menake anune kuwi. Iki jek sak polybag kas ya. Aduh, iki cek papat punjul lah. Ya kok iso. Lha 1000 sini. Oh, Ki 200 ya, carane. Iki 200. 200. Lah iku nak nandur kan wis sakmene pemarep njaluk. Ini. Iki nak sok ben ki mbok batek WT wis ceplok. Ya iya to, kan wis kekubel akar iki anune. Lemah iki. Lha nek sampe dur sakmene gak iso to akare nahan anu. Garek ojot karo Iso iki. ngisor bolong apa? Bolong. Bolong. Gak bolong baceken wayah nyirame. Lah. Wis Mati kabeh. Ngene tak Ke mana stek mana? Ya nah. Lha iku urung lho. Lalu weh. Ya apa ta bolong rangah-rangah. Oh iya. Aku bagian iki. Ki awake Lah nggih cetok to tangan. Nek pangge tangan lho kono nggih cetok kok. Itu dipenat. Oh anu. Iki mukur. Prosesnya ini lho, Bos, Akarnya proses. memerlukan oksigen. proses sing bener piye ya ngene iki. Saran. Tapi enak sing wis rambut barang ngono kae Ya sekam. nyau Pak Dik. Ya padha engko kan fungsine ben bosok ben dadi rabuk. Karena sekam iki kan rada iso enek ronggane anu gak terlalu padet ngono lha ini. Sing tak padetnya ta. Dan dikuwek kena kena kan. Terus dering ya nyetokne kemae. Iya. Entar tak no. Terus ini. Enggak lah. Nang rene. Bos menanam bos, kita menanam. Menanam ya. Menanam Bapak ngerti engko wae duwadi enek wong iki aku nang omah
duwe tempe, adune iku sambel gak di lombok tak mek. Ya kaya cacah kaya nek cacah Gak buri. apa ya Pak Dia. Ayo mek. Ku tidur ning pasar. Lah nyolong Esuk. aku ora apa-apa tau. Ini telepon ya ngomong ya itu. Tak nyolong ya. Nyolong apa to? Nyolong lombok wah ndang mah aku ngono. Ini taran juga ya. Wis ana. Nek wong enek taren kok. Kowe renek etaren kok. Taran di lombok ya, Bang. Sing nyari kono dhewe. Sare awake dhewe. Padahal wong ning mbuh turu, mbuh. Lah aku nak nyemek ngono. Iki syarat-syaratipun nabi. Ya syarat iki ngono nggo syarat lho. Dire kudu taren. Kudu taren. Wis penting kan wis taren ya taren padha ae. Mbah delok apa Rai ya? to, yen lawas jam 4 ya Allahu Akbar kae. Ayo mulih no. Lawas lek PP kono. Enek krain. Wah, jeluk kraine ya. Ngono bahasa arane iki. Yang penting Taren sing penting. Sing taren. Enek wonge gak enek wonge taren. Enek wonge taren gak enek wonge taren. PI taren apa i? Tahu apa mbiyen? Krai. Bengke ketinju bogeng piye? Ya anu matamu barang. Iki kena ular di awal. Kalau gak timbul kuwi. Timbul das. Masa timbul. Goyok enggak? Heeh. Nyurak kaya ngono kae sego putih. Ora no. Iya. suwuk iki akeh PI kok kowe ra ndek suwuk kok. Aku pas turu anu Lah ketok. beler nih kok di. Ngene mbok Darmi ngidul krai bio tadi. Ya to ning anu we. Paduk we. Waduh. Gak apa-apa, yang penting dipangan kok. Bos. Tapi enggak malah kambil. Malah kambil blese. Yo. Kira desa lho. Gak karo-karuan piye tapi. Padahal aku enak Nur. Lho. Aku yo ngono. Walah aku yo ngono. Kuwi gak dijak aku yo ngono. Pas aku yo ngono. Gak dijak wis mulai aku. Banyak tarian win kae. Kan Taren. Kambil. Lah wangi ojo. Reka. Dari Mas Eka. Terus kono bos untuk Lah absen bos apa? Hari ini. Terima kok sok. Mau kilo berlatihan terus Terus iki menanam menanam arep cabai rawit jajal nandur nandur Lombok. Oh, dik salah ning kok maunan kae cedak jagungan kae bos porangan sing Porangan tuku ya apa mau kono anu ya liyane. Yo sekulon kan ya enak to Nur kok. yo Legang-legangane anu. Ning sor gedang ya gak apa-apa. Yo kan pertengahan gedang oh. Pertengahan gedang kae. Aja bos golek anu ya, polybag sing gedhi kok Dik. Kak pinggir omah ngono kuwi lho. Alah omonganmu ki mesti ndang. Lemah lemah. Engko pemane ya lha iki omah iki mbok wis saiki wis biyo kok Lho, iki dikai Tapi gledak. dipangan anu Du, dipan pitik. depan pitik tapi Iki dikai anu kayu gledak kae kok ditempang ndure sak rono. wilayah anu kae ora duwe nggon kae. iki nandur ning Kene alas nggon kok akeh ya. Oh, tukane jaring carane. Iki nang telepon. omah wis nandur 5 wit lho wis Engko nek arep masak mek sik. Ngene iki sing omah apik wae pas 3. Oh bos, pokoknya terima kasih sudah menonton vlog hari ini. Alah malah mencelat ki lho. Terima kasih banyak sudah menyupport. Pokoknya jangan waleh-waleh kepada kita teman-teman. Apabila ada salah kata, saya minta maaf sebesar-besarnya. Oke, Ya, Win, Duk. ya. Ya. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.